Audio Duta Hadi Mondoan. Terima kasih Mas Darno, Abah Rumzi, Mas Eno Arosta. Yo ayu utama ngambar arume kusuma mulat leng-leng bronto agawe sem-seme nolong. Ayo cok. Seni tresno kang tuh tan ono liya mung dek yo lan sayu. BG Audio Mr. Darno. Katoti nelo tak ganti ane jagat katresnan. Ayo mbak, ayo lanjut. Rembulan kang sumunan nyekseni tresno kang tuh tan ono liya mung jolan cahayu. Nyekseni tresno kang tuh tan ono liya mung sira wong ayu. Tan ono liya mung sira wong ayu. Atur suwun pari bedol. Matur nuwun, nyun sewu, enten pinten lagu untuk beberapa lagu depan harus